Begini. Mempel kok kapuan, Pak? Hah? Mempel kok kapuan? Merah ora berber. Iya, nepes. Lagi terakhir. Dengi slow. Iki sing nganu. Lewat tak, guys. Apa nunjuk ngene mertuaku. Ate iki yo panas yo. Dia mama ada mendung ya, Pak. Mangan sapa jenenge Rina. Guys, perlu. Lho wis ana omahe kae, Pak yo. Lah iya. Di tingkat. Enak mah sakmene anu guys, di tingkat. Walah. Soalnya baru danae ndingi. Dolanane ngene. Yes. Padha guys. Iki ya padha dalanane sak desa, bojone Mbak Indai sak desa, guys. Arek bojoku. Maksud. Udah set. Lek ning kono ya. Gak dijebok uangnya. Yes. Lewat hijau dalam negeri. Ini mendung. Jalan negeri. Berarti sejuk tapi. Oh jagungnya, duh, apa nih di kayak Pak Am? Apa nih di, Pak? Apa nih di? Hah? Apa nih? Pengen tonjok sampean? Oh, taker ono. Taker Sampean? Mertua. Oh, nanti sawan. Yo. Jadi sekarang orang dia tak roti. Dia orang ketika omah aku tak tapi kalau bensin. Iya. Kalau kono klokat. Dino. Oh, lele lama belum. Itu tak kono lak wis. Iya. Berarti tidak ada yang ngeluh tadi. Yes. Terus pemandangannya wapi ya guys. Jagung ki wis dipanen kok. Ya guys. Jagungnya wis dipanen. Hijau-hijauan. Yes. Lebih ekstrim. Ekstrim. Jalannya ekstrim.
Fatmawati SD Jambi. Walah. Main Mbak Linda kono kuwi guys. Kalau guys. Main berarti kono kuwi Pak ya? Yo, SD Pak. Lah yo ki mau anu ketemune jam 10. Iya. Oke, SD mau main itu. Salone Mbak Linda. Ya sak desa karo bojoku. Jambi guys. Temune padha karo nggone Mbak Ayu jam 10. Oke, waktu pagi. Ya. Ya wis muni, sore ya padha muni. Ya Pak. Tapi di Kremas dadi gitu ya. Ning gone Ayu kan mangke dipasang, guys. Guys, aku wis tau ngene maratuaku. Bojoku sing tak ngono nih guys, soalnya nek kucinge emang petuk ambek maratuaku ning petak emang. Tuh. Pemeriksaan ngono guys. Pemeriksaan Namsah, soalnya jirine awake kudu ngeluh, gak penak ngono guys. Oke, teko kene sone yo krungu, sone Mbak Linda. Malah kene kembang-kembange barang. Bojoku sendakan nyalini guys. Soalnya ini jerone nek kucing aku di kayak nek wong gimana nek omah. Dek sana wis anu wis apa jenenge? Wis nyala, Mbah. Kenapa? Sampai pun milih deh. Merah. Maksudnya ke sana. Mas Geget. Wah, Nggih. Nggih, mangga. Nggih. Nggih. Mbak. Sono. Kene iki wapi cek anu. Cek ngeri. Penghijauan ki lho, Jambi. Iya, budal iki, Pak. Ya. Revi iki omahe andeng kono lho, guys. Masih bojoku. Mbak Revi sing duwe budal. Andeng omahe masih bojoku. Orang kuwi. Mbak guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitra Lancing. Oke guys, kali ini aku akan nonton ning Jambi. Apa? Apa? Esok lagi tidak nambah aku wae. Ya. Pak Geget guys. Dalane koyo. Wis tak gak apa-apa kok. Dalane ancam ngene kok. Lah. Itu. Papakan nih di Amsah.
Balik nih delok mbi. Yes, Delane pada cer-cer. Tapi ora anu cer pada angine. Wayahe, dadak wayahe. Jenenge kan